Assalamualaikum Living Delu, monggo sudah dan langgang potretmu seserang laras ya. Bersuwun. Sugeng Delu ki Wang Ayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula cantik nggih. Dan sesumane perpisah podo ingkang ketua lo kira-kira antarane iso puteliku banget ya hidungmu seliramu ora foto kok karo potrete mas anggonmu potret awet dewe ono telung ya wis suwe ora foto jane Hindu. Suwun ya dari Luciana. Sami-sami Wong Ayu. Nyamlang penak. Wis jan nek nyawang sliramu. Gak ono botene. Monggo. Hangat ya kagetku bareng aku hidungmu seliramu anggonmu ana
Sembah suwun dawuh, Bos. Sami-sami.